Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura, atanggo tambal. Bosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit buku karepe dhewe. Nek ra digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Ning barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar ra digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni ora. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyo karo Semar Gagabrangan namanya. Badranaya. Nayan Taka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Aku jenenge duduk Manangunung. Wis rasa cerewet wong ngono ndak takok kowe ora. Golek rondo Pak. Moh. Kowe duduk Manangunung golek rondo engko nggo aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ra weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ada pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe ceces iki ngono Pak ngono nek payu larang gak ke Pak ora apa-apa ya ya Tra ya Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke ora apa mati kowe malah bener lho Pak mangane kowe ora perkosa to Pak. Waduh. Jone Semar. Hah? Aku sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lak kewanen Gong. Loro Baladewa iki duwe pusaka ampul Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka? Wah, ora ngerti. Nek utamake Gunung Jugruk aku duwe to. Lagi apa to? Koring akasa iki kok. Goblok kabeh. Koring akasa iki pintu langit. Hah? Karangkajembel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap
kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijek peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki kori ngakoso iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendikake Bapak? Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakal mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngumpuli karo liya-liyane, papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong. Semar omongane terus ngawur. Nek ora ngono, nek ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngantian. Kowe srek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi wis nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Kong. Ora mung ning Indonesia to, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nek kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nglek. Wah, penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki papan sing kudu digulawentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, saya tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenenge ora. Kuwi bangetan kok, Bung. Aku karang saiki mbah, ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom kuwi jan. Saiki ora ning nggon peteng lho. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Di lumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih. Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi.
saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nala garing Petruk lan kuwi Bagong. Sidhem jroning pasewakan wadya kungkan posabawa kapraban dening Sang Nalendratama mangu-mangu klerwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing dereng ngantos paripun sampai Bawacana kasaru ingkang prapta wonten ing Karangka Dempel nenggih lancur Pandhawa Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrajeg tanpa harapan karo kaget kang samya mulat. Adalah gawe kaget ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih. Ya Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tibus padha-padha. Pamujiku katur ya nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya Kyai Semar Slamet Prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengko kula kuwalak. Ora, Kyai. Sembahku tampanono. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Ya, Kyai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kyai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku tampanono. Nun nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih ayo terus urut ya Ndara Antasena bekti kula ya terus tak tampa pangestuku ya terus nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono nggih. Ya Kong. Sing arep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjong nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Tang pundi niki mangke? Iya. Bekti kula nggih Den. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Karada bindeng kowe pilek kowe. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindhu. Mundi? Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi sing mboten Antarja kuwi ora apal rondarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau nggawe apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjong nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae bapak. Bapak sing duwe kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan
Po nuruti napa sing dadi penjaluk kula? Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegede nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten ning wajibe diarahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndara. Perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku pertikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning iku pertikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana Prabeya. Lho. Ora nggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sikik. Lho, kudu wani berdarah-darah sik. Lho, ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara apa dilakoni? Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Lho, ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya, mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Kula awak dhewe kudu wani ndandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi. Mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora. Mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ladeni kanthi senyum ramah. Engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto
mang dunungke supaya apik tembe mburine Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Kang Semar pamoring sukma sinukmaya. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ing sambi kula prapaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudya sawaku katur ngersane Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara Tiyang Agung. Ya nulung karing Gatombo pangestu Tampanono. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong belum Gatombo pangestu Tampanono. Wingi kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Gatombo pangestu Tampanono, Bagong. Ini sangat kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon ya. Kono kok cepet. Ya iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiyang Agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula. Dan supados sak mangke kula saged sowan ning kok dagak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Pisawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyangkula nipuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik niku momo nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak entokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sarinarite sesempek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura ngene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwih-luwih. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa.
Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget ati kula ya ora serik upama kula niku ngopeni rasa mangkel ngopeni rasa sing pinggeteng ati mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta kula wis wegah momong para Pandhawa ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar tuwene ikhlas nadyan disebut niku gampang dilakoni angel ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso dadi mustikaning titah kula monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa Aja lara ati mau tak matur marang Sanenggi Ainayantaka nggih mangendika mboten napa-napa wanter dawuhing dewa ing tak tampa nalika semono metu marganing pasumenan sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura lah kersane nek men diboyong kowe kula purun mawon terus sakniki kula memperjelaske mawon kersane napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun mboten golek-golek lan sak piturute Kakang Semar kula wah rasaku kok ora mentala ampun ngoten lho sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan saya ala saya elek kanalindran sampeyan saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra Kakang Semar aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura Semar Putranaya mesti lho kowe arep ngopo Bagong kowe arep ngopo sik Pak meneng wae rasa omong kowe kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki Pak kuwi sinuwun Mandura wis ngerti aku wis apal iki ya bendaraku ya pepundenku aku cetha banget omongane Semar kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal bosok kupinge apa gong tambal tumbal tumbal apa tambal tumbal apa tambul tumbal saya nesu aku penyakit buku karepe dhewe nek ra digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean ning barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra kakangku nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lah kewanen kowe ning ngucap aku jane ora mentala Bagong ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar ki menungsa udu sapiye Semar ki menungsa Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Padukuhan Karang Kajembel nah saniki kula takon karo sampean entuk wangsit saka sapa saka dewa ki cetha jenenge sapa Bathara sapa wah nek bab kuwi aku ora ngerti kuwi mung swara tok wah iso uga mung swara tip utawa wong jajal sound system aja kepenak kowe waton nyuwara kowe topo merem to merem kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to ora lah kuwi kowe lek topo nang ndi ning Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora ana lah aku mesti wong nyetel sound system udu swara dewa lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganaya Badranaya
Nayantaka Bojogati Duda Manangunung. Kowe duda Pak ora? Aku jenenge Duda Manangunung. Wis rasa cerewet wong ngono ndak takok kowe ora. Golek rondo Pak. Moh. Kowe duda Manangunung golek rondo kok nggo aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak Ardikowo menang ngendi mau negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ra weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Ada pancen kowe gak nggo tumbal Semar, tukunen kowe. Ceces iki. Ngono wae Pak, nek payu larang gak ke Pak. Ora apa-apa ya. Ya ta ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke ora apa mati kowe malah bener lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Jone Semar. Hah? Aku sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lak kemanen, Gong. Loro Baladewa iki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala, Alugara, utamake Gunung Jubruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka? Wah, ora ngerti. Nek mentamake Gunung Jubruk aku duwe to. Saya nek adem-adem aku. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genawe sulang-sulang ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, lah dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa deme Baladewa? Woi, blenal, panang nang channel sekitar. Wah, nek ora ngono apa? Aku ya iso. Aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Ngeparake ora. Bong, ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kena disemangati ngene iki. Lho sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono wae kan. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja nganggo lho Pras kok mandi ngono. Kok nek yo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Ngono. Iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku ngelucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panus maring jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kowe tuwek nadai Kyai Nenggala. Kyai Kalogoro, Pak. Diar. Ayo, pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Durung tak empake. Jarene iso ngnuthuk gunung. Lah iki nek ndora di matke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tanpa ana Baladewa, kowe mepalangi aku ngene yang Semar Batrana aja nglakon dosa Bagong. Nek ngendi papan ora terganti dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong.
Es musim ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane mau neter kadedayan. Bagong. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya aning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora, ning kowe minggat tok. Kandhane nyayel ora. Wah, getun aku to. Lah sido gelut getun aku. Gayamu lah. Moto pengil. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa, kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badraya, monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamondo Kyai Semar Badraya nggih Sanoto Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasir lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawanta. Dupi Arsangrayang Lurah Semar Badraya kena dayaning Lurah Semar Badraya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetran daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Mau saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wow, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa?
jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel kuwi lah dal. Lah terus sampeyan pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngerantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke mengke supaya anak-anak kula sing golek ngono kae nggih ya nek pancen kaya ngono aku kari manut wis tak rampungane karo Kakang Garukaca Kakang Antarja ning ya aja lali kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae nggih ampun kuwatir kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Mula Gareng Petruk Bagong kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jin setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Mula garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak, nggih pangesaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wajan. Ayo gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku ki ora ngerti gel. Aku ki isane ming pangkur. Aku isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Kowe cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning paranggilan. Kula Semar sumlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya orang kono magawe gelari rawang bang ana satru ngaglah sapa iki takon karo aku satru ngrandu Gumbala Bambang Antasena. Bambang Antasena ya dasar Kemaranyata sing kuwi sapa? Bambang Petruk Kantong Bolong. Bambang Petruk Kantong Bolong sing kuwi dhewe sapa? Amune Bambang Jantunan wis ora ono lho kok ngajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok aku Bambang kabeh iki yo men serasi yo. Panjenengan aku Bambang Antasena, aku yo ngaku Bambang Petruk, ini aku Bambang Bagong itu. Kae sing lagi tekake Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang
kok ngrembug sapa-sapa kuwi. Men aku bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kuwi Wadyabala Dandang Mangure dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi palanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane menggari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten miwujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula kang saka kuwi aja nganggo netra lahir tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki mati saka pirang-pirang perjineman yono, jin yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sulukmaya winahya ing asepi sumimpen ing gabu. Datang prayitna nata pringgondani Prabana Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandak ora Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Wis omong to Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekan Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye? Manut aku. Doyak kok, doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati kene aku wae. Wong cah iki Kang Slupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata? Iban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja nglakon dosa mungsuh makul kare. Macak pancak pundakmu jebol siramu
Aduh. Gong. Ren. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngeten iki Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brahim Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecok. Lagi teko kok cek, gulune ditekak dilarak. Kalau mencingnya pindah. Jaluk ngapura wis lho rasa dadak iki Kakang Galukaca mau diangslupi lho sing angslupi sapa balane Bathari Durga oh hari iki pun sadar to rek wis Bagong mau ya heeh nggih napa nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan mripate abang iki mati rek tak jandasmu lho kok ngapa jare Kang Supan wis mau ya nyok antel sisan jarene Kang Supan kok jarene wis mari kok ya kok wis mari kok tak kira nek isih Kang Supan iki mbebayani lho terus nggih kowe mlayu ning omah kono terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit nek nganti engko demit ora do diusir karang kademur ora tentrem saniki oh nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu yo Gong yo Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tengok lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandamangori sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Galukaca ya Kang Supan, Bagong ya Kang Supan. Ning kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti wis ana makat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Iya Kang yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Terus. Rene seno. Iya to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh Nauni Yuwana
Terus oleh selamat. Selamat seursane Gusti. Oh iya. Teguh yo ana selamat, selamat seursane Gusti. Teguh yo ana selamat. Selamat saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwono walah. Teguh Yuwono ning gone selamat. Selamat ngampiri Yuwono. Angel tenan iki. Selamat ngampiri Yuwono ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisor. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kajempel. Ayo kudus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapak. Ayo gang aku sentuh siji. Yuwono. Ah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti modal. Apa sih? Alah. Hai. Juan, tak cokot to, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot biasa ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku kan njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwono. Oh bapak, sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Liyane Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, ciripit gula batu kecepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, sing ciripit gula batu kecepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ngene. Mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing-cing. Ha iya. Ya, balen-balen. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing-cing. Cing-ciripit. Cing-trisilit. Lambe iki nek lambe elek kok nek ngandian lambe elek ora. Salah apa? Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku ngono cincirisilit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cinciripit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, bapak nek ngegak iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kan minggat. Gong. Saki yo, Gong. Aku jane malas lho, Bro.
demit kaya ngene aku sok melas. Yo, iki ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane kudu karo menungso, ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho kok. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rana kok iso pas. Ayo mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasan di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong nekat to. Greget aku. Ih. Rasane kaya kepiye no? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Kang? Dan balane betahe Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Gua dengkul e. Anak-anakane pancen senengane to. Kon kresiki demit kok malah udus. Iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa, Semar ki wis meneng. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku bisa. Yen ora wong tuwa tak keplandase. Wong gayane ngliwat kok karo jangan iki jaweli. Wagu ora. Dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Jo bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis Tindha kumbang hangacaping matu sarine ing tawang angin ngendi nggone Kakang Mrodo punapi samenika sampun kepanggih menapa
menapa to ing dados darunanipun dene Kayewangan sumuk kados mekaten. Dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mitamu jangkara ingkang winggal wonten ing Kayewangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae nek munggah ning Kayangan ki wigatine apa? Lho. Kakang kula dolong ingkang langkung prayogi inggih kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula semanggaken di Ponokawan Bagong. Padharjo sak praptanira Ponokawan Bagong. Menamit pasang Kalimantan but nebina kula dene dumawahing tawang tuwang pukulun. Linepano ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres. Unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebayane gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan Kayangan Pukulun? Iya, iki Kayangan Bagong. Waduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing Kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Ra edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nang ndi? Lho, biasane guru ki ra mulang nang ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat to iki nang Kayangan Bagong. Oh, anggep mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lak pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur? Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke barak kewirangan. Kula namung genahaken kaliyan Bagong Kakang Rata. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rata iki cerewet wae. Wus. Karo dewa dunake cerewet tenan. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sampeyan. Teko dengkulmu iki lho Bathara Rata. Wah, kene niku rada terkenal teng donya. Bathara Rata. Ya Kaneka Resi. Weh. Kaneka Resi, ya Kaneka Putra. Weh lah Kaneka Putra ya Resinggana. Waduh Resinggana ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingking piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula imune mawon. Mangke mbok menawa manak. Wah, edan tenan ta. Wah, iki
Iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem kulon. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Bu Kulon kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya Bagong, kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate opo? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. No betul Bu Kulun. Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanesipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula betoteng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, Pak nek Pikulun Bathara Guru ora maringake, Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula lajeng nesu teng mriku. Kakang Rododos pundi? Monggo. Bagong nek nesu edan wis. Hasan semagakan monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Bu Kulun. Lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal krakel to. Terus pundi Bu Kulun? Napa diparingaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku dadi kula nek dikongkon bapak niku kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Jojo mundap ler kena tabduko yayasinipe Mitra kocak mundarandir Bagong non sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita baliya matur kelawan Kakang Ismaya yen apa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Oke, belem pertangga jiwa jambu dipun kala wujude winih aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampean men dijaluki kakane kok entuk. Njur ngopo nek men perkara jambu dipun ulun
pertama jiwa ora jalan ning dunia ora digawe yo karep piye aku lawan. Kula ora trimo nek carane ngoten iki. Bagong kita wani ngoman-oman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani ngoman-oman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemlungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Renang ya pinter nglangi padahal. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno para kawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mesti ora tayang. Kuwi pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedusan, niatipun sae. Namun mergo Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding Prapertoga Jiwa Jambudipun Nirmala ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Waduh Kakang kula kata kula semanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis netokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, jur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah ning kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur. Ajar ning kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken dulu. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampeyan-sampeyan. Kamu terus malah dawuh. Guys, iki Ulan iki kan piye? Aku digawe iso mabur. Kok anggere gelem iso mabur tak coblos dong wetengmu kimpes kok. Wah, trendelo iki. Dewa dipaeko karo Panakawan. Wis gawe wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kok. Ora bakal entek gase kuwi kan didayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun Bu Guru. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran pira kuwi? Iki papat loro. Wah. Nurodo kok sikile jebebeh. Agi aku men 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana menapa wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus mangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Yang pak temene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih Bu Kulun. Lah ing atase Kakang Semar ki njaluk winih Prapertoga Jiwa karo Jambudipun Nirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Lah mesti gawe dak-dak
ning pasulayan wis ben. Mbah, mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo pukulun kula dherekaken.